Wedus. Melayu. Oh. Ayo, ora apa-apa. Iya. Apa ning ndi? Pengen golek es, Mas. Ya kok tebas es ora, Mang? Heh? Tebas es ora, Dik? Wes, tebas. Wes. Bodek niki ra wedhus mlayu, Mak. Tak gandeng mlayu pidut. Ayo. Ngertos wedhuse Mak Darni mlayu, Bu. Ayo aku apa anu mantuk sik Pak Silo tenan Pak Silo anu pedhek nomi. Ya Mak ya, kucing tulung ya Mak ya. Ayo. Apa ning ndi? Mange mantuk sik. Mbak sampe mantuk kowe melok apa ora? Ning ndi kowe pen ndi? Pen ndi? Apa ning ndi pen iki berpikir Dek. Anu lho. Ning kene oke nek wong iki. Mbah Jape pulang. Iki kok tak ceritani nggih. Mbak Yun mau ke Blora. Kamu pengen apa? Apa itu loh? Pengen apa, Dok? Es apa? strawberry. Es strawberry. Boleh Mama porang. Kok nek Mama lihat video iki piye? Kan kemarin Mbak Yun dingenekno. Mbak, pokoknya nek Pida sampai nyuwun es, jangan dikasih ya, soalnya Pida itu anu batuk, pilek baru sembuh. Lah kok nek mamake Pidut ujuk-ujuk lihat video iki piye? Dikit, tapi dikit. Yang rasa stroberi. Mbak Nur iki piye, Mbak? Iki kedinge aku wis dirayui, Mbak. Mbak Lina. Pidut jenengan damelke es rasa stroberi nggih? Ompon. Oh iya. Iki ya Mbak ning kene wis ambil wis digawekno Mbak Lina. Mbak Lina. Oh kan lho. Walah kedhe ingi Mbak wis merayuku. Wis ayo. Nggih. Apa pengene awakmu ning kene ben diuncal rene engko nek aku wedi awakmu nyebrang ratan. Oh alah. Wis enteni ning kono duduk ya. Ya wes. Nggih pun monggo Mbak, suwun nggih. Dadah Pidut. Mbak Yun apa ning Blora? Ning kene sik enteni mbek bayi. Wes duduk kene. Duduk ning kene ya. Wes aku tak mengguri sik. Bu, Pidut kersane ta mriku riyen nggih. Mengke mak aja mriki nek bar damelke Pak Silo mi. Nggih. Nggih, bayi. Wis dibubrai. Istirahat riyen, Pak. Diprotoli, dibukai gini. Nyampe alun-alun Blora. Ya, alun-alun Blora no. Alun-alun Blora ta. Kopi genggam ya. Bebek dan ayam kampung. Lho ki sing padha karo ning Cepu ya Tan ya. Oh, ambil sendiri. Mah wis. Teman mah iki mah. Ayo nduk sini. Oh. Parkir. Warung makan Mulia. Iki kira hari ini iki le. Alfamart Dok, kleru. Alfamidi. Kurang dong, tekan kantor. Saya tak buka no map. Saya sabar. Jadi ngarep kantor Bupati Blora.
Oh, iki mau ditinggal Intan, dijak Mbak Indah renang, nggih pemirsa. Kaos apa, Dok? Kaos apa? Kaos iki kaos dalam. Sudah. Sik toh dilihat toh. Ora, Dok. Gak wis engko nek pamane ketok Mbak Indah tak hapusin, Dok, videone wis toh. Gak apa-apa, aku kok tak delok neh videone. Iki nek kaos iki aku go gawe video, Dok. Wis ta wis lengkap, enek jungkat, enek apa-apa. Wis apa neh mbok gawa? Iki piye iki Repa, Mbak? Apa dene ben nyusul dhewe nggo sepeda motor? Wonten. Lah piye? Sik aku tak tekok buke ya. Sik tenis dulu. Tenis dulu. Sik, engko kumbane tak entasane Repa. Ameh dijak. Bu. Repa pripun? Dok. Pa. Bu, Dek, obah Ibu. Napa gen ditinggal mawon? Ngoten nggih. Impun tak kandha. Oh, ngoten. Berbau-ubah Dek. Mbak Jas. Mbak, monggo sampean tinggal lho piye? Oh gak iso. Jere basis digugah gak iso soalnya baru mbah-mbah ki mang terus lagi bobok. Mak klutik ngono iki, Dok. Piye? Piye, Dok? Heeh, kondo Indah sik. Piye, Mak? Anu Repa genteni sampean ya renang. Intan dijak. Yes, Mbak, jangan sampean kondo. Bayar es pemirsa nggone Mbak Lina. Intan ada dijak Mbak Indah. Renang beberapa mau. Jaluki tulung Mbak Indah manglukon bayar bakaran karo es. Ini Mbak Lina. Walah bae. Bae pengen ndi kae. Mbak Lina. Wow, pinten Mbak Indah bayar? Nggih. Bakarannya 30 sama es 15. Nggih. 45 Mbak Lina. Nggih. Monggo Mbak Lina me biyen 1000. Niki nggih. Nggih, matur suwun Mbak Lina. Nggih. Jane kanton napa niku, Pak? Mbak pakarane, Mbak. Oh, pentol kalih sembuh, Tahune tak telasi. Jadi tahunnya Mbak. Telas kok niki. Ya pun nyuwun sing pentol mawon, Mbak. Sedoso, Mbak nggih. 10. Nggih sedoso ya. 3, 4. Oh, napa niki nih, Mbak? Niki nih 3, Mbak. Tadinya niku nih 7 ya, 3. Pedo renang nih kalau Mbak. Mboten ngertos, Mbak. Bu adik tak jake renang ya. Iya, Mbak. Ngeten iki pintenan Mbak Lina? 2000. 2000 wis brownies sami mawon nggih, coklat karo. Iki sing iki coklat. Ngentosi Repa niku lho, Mbak. Mak, Mas Dian sekali, Mak. Mak sekali, Mak. Wes Mak, aku karek tola-tolo Mak ditinggal Intan, Mak Jah, ditinggal Intan nak ape tinggal Intan ape. Melok renang kan lho. Makane iki kok dibukake dilucep niku lho. Iya, Mak. Iya, Mak. Panase ngene. Iya. Iki anu nih. Wes pemirsa iki nggih. Saat ini wis dibongkari
apa nek ngarani iki dal palume wis dibongkari karo Papa Silo nggih. Wis muga-muga paringi lancar kabeh nggih. Nah. Wis budal kae lho. Empuk. Budal. Cek Mbah Toya. Bet ya Mak ya. Aduh. Piye Mak? Ora oleh. Ora pokoke, Mak. Biyuk. Digowo. Piye? Tak milih piye? Iya, Mak. Sing nggone Intan wis dijaupuki pemirsa. Padahal yo sijine mang yo ketoke urung patek. Iki sing nggone Repa pemirsa. Iki wis, Mak, nggone Mbah Yip wis, Mak. Yo garing-garing, Mak. Ini Repa, kelek-kelek Mbah Yi sing urung, Mak. Sawah lho, Be. Jaring dhuwur. Oh, jaring gua anu kuwi, nggo taman kuwi. Panas gak kan? Oh, nggih, apa nggih? Nggo endi, Mak? Ning ndi kene? Ya tak ditimbun pasir kono. Apa pemirsa Pak Silo golek ya apa pemirsa. Iki lah, Dek, iki Dek, iki lho, Dek. Iki Dek ning kene, Dek. Endi, Mak? Kene gak? Iya. Iki mang le, Mak. Dibaturi Mak. Wis, Mak. Wis. Sampai iya. Iki terus kamar. Kamar kan tak Kamar. Wis ta? Iya, betul. Wis. Wis ngene iki Mak yo wis kelek. Maksudnya iki biasane iki untal-untule be Intan ra enek, Repa ge enek, Salwa ge enek. Ya wis, iki ambek Mak jah. Wis, Mak, sip. Lah iki dhewean yo wani. Sampean? Wani. Apa-apa ya, aku kayak anggere mlebu-rene ya Mbak Yun ngene ya. Piye? Wiri-wiri. Tak ngerti kene. Iya. Biasane kan kene kan mlo kae ya. Iya. Ngerti kene oke enek, aku ngono ning kene. Ning kene, Mas? Selah iki lho, selah kene. Mulane ning ngene. Iya, dadi tak ngerti mesti kono sing oke enek aku ngono. Kodang. Mak sampean gak iya lucu. Yes, wis aman kok karek apa jenenge iki nutupi kene. Yes. Ceritane mendung ya pemirsa. Kan wis ora nek atape to pemirsa ya. Karo mak iki sing cek lemari jene lambine apa ya kuwi ditutupi karo kuwi nganggo spanduk le. Lah kuwi kok nek kasur nek bingko ya ditutupi neh. Sesuk ditoto. Dibuaki mak sesuk. Ndek biyen buku-buku BPD laporan-laporan apa ndek kae mak. Tak deloke buku apa iki. Dengan karo Pak. Iki mbah buku apa laporan-laporan ndek biyen kok iki. Walah, proposal ndek biyen pas dadi gadu community ndek biyen lho mak. Pangani raya po mak. Balai Desa Gadu 2 April kalau mak 2 April 2013 akan dilaksanakan pengajian Ustadz Kyai Haji Anwar Sahid Balai Desa Gadu jam 2. Wih. Biyen kok iki apa neh iki isine sesuk dirosok ae pemirsa. Apa iki biyen? Hah? Apa iki mak? Oh alah, iki kanca-kancaku sing berjuang kaya Mas Widodo ngono kae wis meninggal. Biyen kok. Oh alah. Kenangan iki 2013. 2002 kae yo iya, iki sing 2013. Iki sapa iki Ibu Sarti? Wah. Iki apa iki entuk kenangan-kenangan apa? Walah nek kerdus ngenekan barang. Walah lah.
Apa ya wis diguwaki mak diobongi mak. Wis diobongi mak. Iki ndek biyen nek kokos-kosane indah ndek kale mak iki. Oh alah. Iki ya mbah ki mang panggone nggo endi iki biyen ka yo apik ya mak ndek kae. Wis dibuake mak. Dibuak-buak. Wis dibuake iki mang opo neh iki wis dibuak. Wis pembersihan. Wis guak-guak kabeh mak. Oh, udah pemirsa lo mendung ini. Kayak enak. Diobongi ae. Wis. Nek iki kancane kae, Mak, iki kancane kae. Enek-enek bature kok iki. Oh, amit. Iki apa ya, Mak, isine nek enek ning kene iki, Mak? Iki gone repah, Mak. Gone repah, Mak iki. Sesuk tak usupane rono. Tinggalin mbah motor sesang biasa ya bakso. Mbah terus ini enggak tahu aku ora tuh. Nek arean tuh kok. Oh nek jam sedotan para. Banyak buat daripada Joko. Kerja juga. Ya, Mam. Jalurnya sing biasa pemirsa. Manggo lontong yo. Ini apa jenenge? Nek sore yo ben-ben. Yo. Ya, Mam. Jalurnya bakso biasa aku. Mam se iki lontongnya iki bakso anune. Jangan. Dah. Tak mam se. Saya ketap. Sambel. Anggo sambel. Mene, resipi. Yes. Nyaman. Aku njaluk sing biasae, aja kek endok. Kok nek aku gatel, yo wis ditumbasno sing bakso mboten enten endoke. Kan enten sing ngangge endok to pemirsa. Lan-lan. Lan-lan ini. Udah mbok remuk. Mbok remuk pure. Lap-lap.
ya. Mbah montor yo. Montore rupane wis ana. Udanan tak umbah sisa. No. Nah ya. Kenyang korong. Bareng korong. Mun mau peneng di Paraam. Aja dolanan ning Ratan. Akeh montor. Dolanan ning kono. Aja. Akeh montor. Aja. Aku eling sampean ngono kae dolanan ning tengah Ratan. Kan iku serempet motor ngono kae aja ning Ratan. Aku ning omah ora. Besok ning nggonku ya. Kok tak terang mulai. Nek gak tak terang tekan omah pemirsa yo. Tak gawani sembako, niki sembakone ditinggal. Tinggal ning gerdu, tinggal ning ndi ngono iki. Dolan ning ndi. Mene tak pasrahno Mbak Yune. Tadi lang mandi. Mandi bedaan ngayu tengok-tengok di rumah. Entar nih. Mas Ayu berjatus Yayu ya ini mandi demikian ya pemirsa di montor tak umbahno Yumarni ya wis Yumarni ya wis tak terong tak goncekno montor sesuk jere perene neh aku sesuk tak terong meneh ya tak ewangi nyapu ya yo wis tak adus aku. Demikian ya pemirsa konten sore hari ini, tunggu yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga saya sakit yang paling sembuh, untuk perjuangan garis dua semoga nanti diberikan momongan yang saleh-saleh ya pemirsa. Kami pamit dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, montore diumbah nomben ketok resik. Nek nane udan bleduk rontra. Wes merecet rupane nggih pemirsa. Sugeng santen nggih. Terus aku mau salam borong lali. Ketoke ya wis. Pun sugeng santen, sugeng napa nggih sugeng istirahat. Sampane enten salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya.